ati cara ya sing eling iku putaya matur sembah nuwun ngagem mbak-mbak ibu waranggono sing wis kemareng buka suasana ing limbukan iki ya nak ya caping gunung dibawani dijenglengke sisan ingkang nyekar Mbak Tatin. Nah Tatin. Berarti karo Tatin kowe ya ing kok terus-terusan layange ya uga sakung Pak Ratno oh ya nyuwun caping gunung uga ya engko diaturi ayo Tin dek wong loro karo Elisa caping gunung gak wis ora usah ndadak wong didawi kok ndadak aku pengapian-apian. Ya. Kang Mbak Tatin. Ha. Iki tagline BPD kita berkembang bersama Tatin. Kok bersama aku? Lah yo kowe berkembang terus ya, Mbak. Apa awakku to? Iya. Ya ora apa-apa nek nggo semboyan BPD ora apa-apa. Coba kali sugih sesuke. Amin. Besok aja ning kowe tak penging lho. Aja pisan-pisan tanganmu diangkat munggah lho. Suwek kuwi engko tenan. Ora ya lho. Ora, mulur Pak, mulur iki. Saking metetete. Iya. Monggo. Diaturi. Bawa caping gunung piyai loro. Ya. Neno. Nggih. Napa Mas? Oh, kon lungo. Ra ketok, Mas. Wah, nggih sik mburi ra roh iki ne. Ya payo. Ben kae ben lenggah sik dikon lenggah sik. Nggih. Monggo katuran lenggah. Monggo katuran lenggah. Rumiyin. Awas kok nglenggui kancane kok. Alon-alon mawon. Alon-alon. Wong ngono kuwi lungguh. Awas ndase koncone lho. Kuwi yo sirahe kancane. Sirahe. Lah waton ngene-ngene yo ora rumburine barang. Ya. Neno. Mangga. Ya. Konang iki kok saka nganusa bapak nderek mangayu bagyong nderek nyuwun kirim sekar caping gunung katur ibu bupati. Ibu bupati. Ibu ketua DPRD, Bapak Dirut BPD DIY, Ibu pelatih lan kepala-kepala OPD lan para lenggah sami. Mugi sami guyub rukun. Saking Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul Bapak Imawan Wahyudi. Wahyudi. Ya nyuwun sekar caping gunung. Sing caping gunung dilumpuke. Wis. Mripate Tatin wis melirik neng amplop. Soalnya aku mau wis nyekel ya wis nyekel apa? Kaya ada yang di abang-abang di klip ada iki gelorong tak tetel lho ya abang ya tenan tau ayo tenan kok ya ya aku ora bakal njupuk duit kaya ngene iki jatahi sinden nek tak jupuk wis engko marahi dising mripatku beleken dising marahi mumet ya monggo teruske ya. Ane iki eneng sijine lho sing dijaluk caping gunung. Sinten? Anting. Ayo maju ting. Gading. Kudu ayo. Banget ya anting kudu saking Pak Ratno Gading tercinta. Ki Pak Ratno iki penggemare anting kok. Tengge marbang. Apa ting? Mlotrok wae ting. Diunggahke. Aduh.
iki mau yo biang kerok marake kancane salah gerakan jan. Aku lo dompo yo. Kanca papat iki mau salah dhewe anteng pangko dicowok iki kudune. Aja mersakake. Dek nang kene iki kos lho. Asline saka Tulungagung nang kene kos aja sok dicowok. Yo. Ya, bayar kuliah yo nganggo duit wayangan. Rumah madange barang. Oh ya Pak Dio. Hah? Madange barang ya. Ah, madang barang yo ming saka engko nek ditentek melu wayangan. Nek ditisih prei. Ya. Bener mau bar cerita kok. Iki det kos kuntek Mbak aku wing ketwingi mangan buah wae. Ayo, ganti kowe, Teng. Kembang wae. Ya, mau ditakokke Pak Wakil Bupati, Mbak. Sing swantenipun alus saking Banyuwangi niku wonten pejah, Pak. Aku menika. Lah kok pejah, Pak De? Masalahe kowe sok mangkat sok ora, sok mangkat sok ora. Wah, iki. Ya. Ya. Kembang. Kembang. Wae. Pernyitan ya Mbak Tatin ya Pacitan ya Pacitan. Wah jan Elisa ning tengah kaya lombok diimpit tahu. Ya aku wis krempeng dhuwur banget jajar gulem-gulem. Oh ini tahu ting. Aku tempe. Oh oke tempe. Oh ora gelem tahu Pak. Ora gelem tahu iki tempe Pak. Ya wis ben wis nengke bae ta. Cah radong. Ya. Yeah. Sarwi. Jenana. Sing ra gelem obah dhewe nak sik wetan dhewe ta. Iya. Dangdel nak nek no ya ming sithik banget le obah. Baleni, ayo kendangi nek Mas Denko. Tak tuntak aku nek ora ana obahe percuma. Nakoke dit klip-klipan kok ora obah. Lah ming sak nyukan kono obah. Ah sing suwe ya. Ya mengko lho jatahe suwe kan mengkono. Ah ora iso, aku pengen saiki kok. Ya mangga ya. Energik kaya Elisa iki lho. Ya ben ra apa-apa Elisa iso. Kayak kaya ayan to, Sah. Kok ayan to iki semangat. Iya, tapi gerakmu kok medeni lho. Lho kok medeni. Makanya aku ngalih engko nek kesampok aku. Semangat kudu. Goyangane wis ra padha, anting ro Elisa padha. Iya. Atin. Apa ya? Ra iso. Maga. Ngapa ya, Mas? Ana apa ini, Lisa? Ya. Panas udan. Ayo, saiki Sa, kowe sing cerdas ben ditiru karo-karo jejer-jejermu kuwi sing petuk-petuk iki. Ya. Gawe parikan kagem BPD, Sa. Ya, BPD. Sek ngono, otak S2. Ya. Dolanan yeye. Dolanan yeye iki apa? Karo melumpat. Heeh, terus? Mugi BPDDIY menjadi pilihan masyarakat. Ya, luar biasa. Ayo, Tatin, ayo. Eh,
sedo wis do bengok lho. Ya saking senenge rempat hatinku yo. Ayo. Mangan jangan gude. Apa? Gude. Gude iki apa? Gude iki makanan khas ini ada. Gude. Utuh. Iki sok tau kowe di yo ra ready aku. Enten nggih Pak, Bu. Gude saking nopo Mbak Tatin? Oh, ada kok. Gude saking nopo? Dijelaske aku yo ra dong. Nek nek jelaske aku ra dong tapi woe irenge lho. Oh. Oh, bahe ireng. Bentuke gimana? Bentuke kowe kuwi. Oh, jangan nanting. Ya, jangan gude terus. Gude. Akeh duduwe. Akeh duduwe. Mugi Bang PPD. Akeh nasabah. Amin. Ayo saiki kowe ting. Oh, malah arek lumah iki ngono. Iki lho, kejeglang. Ya. Lungguh dhewe. Lungguh dhewe. Karo ngeplaki boyo. Apa? Ngeplaki boyo. Ngeplaki boyo. Boyo apa boyok? Boyo, buaya. Oh, ayo, kok arian kok ora ketemu nalar. Caplok piye kowe? Kan cangkeme ditaleni. Oh iya. Kok ora diceritake nang ngene piye? Heh, ingon-ingonane lho diceritake. Diceritake. Apa nih? Boyone nek ditaleni cangkeme. Nek umume ngeplaki kendang lho. Oh tuh boyo lho. Ya, kendang, pokoknya kendang jaipong. Aku ngeplaki buaya darat. Oh iya. Oh iya. Terus artine? Semoga Bang BPD. Oh, suwuren. Lah sepira ta? Semene. Aku ndredeg ya, Pak. Ora apa-apa. Semoga Bang Semoga Bang BPD. Semoga Bang BPD. Heeh. Selalu jaya. Nah. Wah. Wow. Jaya, ha? Wong arep jaya wae ngeplaki boyo, jan bocah siji. Jaya piye? Lah aku bingung gurinane yo. Iya. Panas utan. Ayo, Mbak Ante. Panas. Pak sik. Sik to Pak digeguyu. Ora digeguyu kok. Dan jenengan ya merengas-merenges kok. Merengas-merenges jasmu ya. Omong men guyu kok donake merengas-merenges. Kowe wis nganu lho pelanggaran lho kowe. Mboten maksude merengese mergo gingsule ketok niku lho Pak. Oh iya. Manyen aku ya endi to gingsulku. Masa Pak sing nang gingsul ta? Niku lho enten sing maji tunggal. Iki. Kowe to gingsul ya, Teh. Lah napa? Lah napa Mbak Tin? Apa jenenge? aku ndak disemeni aku. Ya. Panas udan. Udan panas. Panas. Panas udan aling-aling-aling. Capek. Capek. Gunung. Ya, kanca-kanca, ya. Misowa capeng gunung. Yo, bablas kengitan. Natian wadon saraton lana. Inumane moga inumane banyu bane. Ya mangga dek jaman. Ayo teng. Thank you.
eo ea e yo tengah ben adil mangga sukar bisa mas bertiga nyonya didom cah telu ya alhamdulillah mbak wes ayo anting dikai ngundak ming mangani ya cuman dibagi empat tatin oke siap niki wonten nggih aja tati cinta kae iki wong urik waduh ora lho mbak iki tenan ya anting ning pagi ya anting asing jujur iki anting tatin iki 50 ngulik kok engko isine 600 engko dakokke iki lho meng ngono 350. Iya. Soale aku wis ketatalan bola-bali tadi. Oh iya iya. Ya wis ora apa-apa. Iya, senengane kowe iki gawe lara ati. Ora lara ati nok serius aku. Ngono ya, Mak. Heeh.
kiyono nawala meneh tiba. Langgah katuran lenggah, Pak. Katuran lenggah, Pak. Iya. Nyuwun lagu, lagune manut dilagokke Mbak Tatin. Wah, jan lagi. Luar biasa iki. PT Prawara Suma Elektrik Jalan Veteran nomor 39 Wonosari Gunung Kidul spesial elektrikal. Ya. Elektrikal ya. Monggo diaturake. Heeh. Karo iki nyuwun lagu 1 Nyidam Sari Mbak Ika Suhesti, 2 Kadung Tresno Mbak Ayu Purwalestari saking kawula Tarkino. Waduh. Tarkino. Tarkino. Ya. Ayam goreng pecel lele lor polsek Konjung. Oh ya. Monggo diaturake. Sugeng dalu bucange nyuwun lagu Aja Dipleroki saking Sunoto Ngalang. Oh ya. Mau sampun. Mau pas wiwitan limbukan mau ya, Sa. Nggih. Terus iki. Wah, yo oke banget iki. Pidato pun njaluk lagu iki. Ya iso apa-apa. Oh, kisah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih punika dalem nyuwun dipun lantunaken Sekar Sinom Parijodo Ketoprakan pinangka cakepanipun wis ditulis. Oh ya. Kekirangan lan kalepatan dalem nyuwun gunging samudra pangaksami matur sembah nuwun saking Bapak Suratno Trimulyo 1 Kepek Wonosari Gunung Kidul. Nggih. Ya. Ayam goreng bapakku sapa? Pak Parman. Pak Parman nggih. Nyuwun gendhing pepeling. Matur sembah nuwun. Ya. Eneng meneh iki sikno. Oke banget di pamundutan lagu ya engko nek ora iso cukupke ning limbukan ya engko gara-gara sugeng dalu bulimbuk kula sapriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagu Podang Kuning Pepeling. Salam-salam kagem Ibu Bupati Gunung Kidul lan wakilnya Bapak Ibu Direktur Bank BPD Gunung Kidul, Bapak Kepala Desa Kepek Bapak Bambang, Ibu Kunia Sumbermulyo Kepek Bapak Rukujo Kenteng Mulyan, matur sembah Bapak Maralino saking Wonosari Sari, Bapak Tungino saking Lendak Kulon Progo saking Bapak kula singgul-singgul sedayanipun. Kaya latiyo. Lah niki wonten saking Bang PPD nggih kula waos geng nggih. Ya, wah suwe-suwe saya alus saya alus. Wonten setunggal libon kaping setunggal. Ana hadiah saka Bang PPD DIY bagi sapa wae sing bisa nuduhake aplikasi mobile banking ning HP-ne. Loro wong dapat dispenser. Ah. Kene. Kowe iki maca ora jelas. Tenan bener iki. Nggih, kene. Amit nggih. Mbasake krama nek ngono kuwi. Ya. Tapi aku maca e. Do meteng. Do meteng? Sapa sing meteng? Dumateng, dumateng. Oh, dumateng. Sedaya para pamirsa wonten hadiah saking Bank BPD DIY. Kagem sinten kemawon ingkang saged nedahaken aplikasi mobil banking wonten HP-nipun 2 orang. Nggih. Utawa kalih piyayi dapat dispenser. Wonten hadiah malih kagem sinten ingkang saged menunjukkan bukti cek saldo rekening pakai mobil banking 2 orang dapat rice cooker. Iya. Jadi nek mung aplikasine entuk dispenser tapi sing iso ndelokke saldone entuk rice cooker. Monggo. Berarti papat nggih, sekawan tiang listrik. Tiang listrik ngembleki. Iya, ding. Apa tiang manungsa orang tuh apa? Piyayi. Kizayi. Kok tiang listrik ngembleki cengelmu kuwi, Pak? Sok krungu tiang-tiang sepuh ngono kan wong tua tiang sepuh. Nek wong enom tiang muda. Tiang enem. Tiang muda. Ya. Enem. Ayo diatur. Sapa karo disambi mengko ben ana sik maju karo di. Nek wonten sing maju langsung dapat ya. Nanti langsung maju aja. Ya. Ki sakniki nembang Mbak Ika Suhesti wonten Manyunan Nyidam Sari. Ya. Saking Tanjung Sari. Nanti? Tanjung Sari Gunung Kidul. Ya. Yeah. Bunda ada? Oh iya satu. Ya. Yeah. Sama maju ya. Oh ada. Okay.
Ya, ibu yang kuning. Sik, di kon anu sik sa. Kuwi menunjukkan saldo atau mobil bengkel? Saldo. Saldo berarti saldo. Dapat dapat rice cooker yang enggak tak baca. Iki bener iki langsung panitia ya. Ibu siapa namanya? Susi Antarini. Susi Antarini udah punya rekening BPD sejak kapan, Bu? Sejak lama. Sejak lama. Sejak berdiri. Ada usaha apa? Dodol apa ngono? Apa napa ngastoni napa? Kalau dodolan belum, Mbak. Oh, dereng-dereng. Mau usaha ayam petelor. Amin. Ya diamini wong sakmene. Amin. Mugi-mugi sukses ayam petelor-ipun. Aja dikeki silet ya saya. Aja dikeki silet lho, Bu, mengkontoke separo. Nek ngene ya siji ya utuh. Boleh langsung ke panitia ya, Ibu. Satu lagi? Oh, ada dua. Oh, udah. Saldo juga ya, yeah. Dapat rice cooker nggih, monggo. Lah iki ra iso wawancara nek ning kono banget. Ora apa-apa. Sampun, nggih, sampun. Oh, itu juga udah dua. Nggih. Siap. Yo, Mbak. Ikat diaturake. Ana sik nyuwun nyidam sari, Mbak. Yo. Siap. Monggo. Nyidam sari, yo. Neno neno. Dah. Wang bekas papu jeneng ati kayang ngene wang nanda iki uga panjenengane Bapak Dwi DPRD Provinsi DIY mengiki ora iso nganti tutuk ya nyuwun pamit salam kagem Bapak Dirut BPD oh ya iki kok malah chatting neng aku no ya ora apa-apa mak ya neno duh dewa jawabanku welas sono mringwa besok kapan katakan besok kapan katakan nana cecer lan wong umpamakno yen aku doh tanpa perahu sasat toroten pepatri idam Idam sari as ma ma ya mangga kagem selingan ya
Neno Neno. Yuk. Terima kasih. Sama-sama. Iya. Mayu toh, Pak.
Sapa? Jenengan niku? Ayo kok ya leng nampani ya, terima kasih. Aku rak ya menyeimbangkan. Sama-sama. Iya. Ngono men kaya Tatin kalau nek dilokke terus, apa sih? Apa sih? Iya. Penjep iki wong. Matur suwun ki mau Mbak Ika Suhesti. Iya. Ya saiki layang sing nganti tirik-tirik oke banget ngene iki dilampungke no. Iya. Ya aja kabeh ngono nek kabeh wektune mblandang iki mau Pak Dirut saka BPD ya paring dawuh. Sajake pancen ana penabuhan dhewe sing wis mulai dikenal. Wah. Sing sok ngetoprak nika sinten? Ah, ana loro. Sing sok ngetoprak iki si Kiswan apa Wanda? Iya. Iya. Dijaluki ya, Mak. Iya, engko keri dhewe nok santai wae. Iya. Iki aku duwe pemain ketoprak anyar dapukane Abdi. Wah, lucu tenan nok yakin. Lucu tur jelehi. Ah iya. Ya ora apa-apa. Wingi bar tak coba malah kemekelen aku. Iya. Apik ya, Mak. Heeh. Pepeling iki diaturake ana telung amplop sing nyuwun pepeling. Iya. Pepeling sinten, Pak? Engkang dipun nedhi. Mbak Ayu Purwalestari. Iya, Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Iya, neng jatahe dhewe pokoke anggere jatah-jatah ngene iki saiki tak ulungke. Mergane ngopo? Aku tahu ngemplop amplop sinden-sinden kuwi telung bengi ngimpi doyak wong edan ngono. Wah, jan tobat nganti girap-girap. Ya, mula saiki tak kekke. Gah. Dikancani engko nek pas kur pepeling dikancani saiki. Iya, dikancani nggih. Heeh, saiki bawane men Mbak Ayu se. Ya. Men rada gumyak, ya. Napa pepeling? Pepeling. Ya. Nano. Rukun Islam kang 50 niki neno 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 aja pada ditinggal ke neno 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 iki pancen swara sinden dadi ya Mak. Wah wis ora iso dikapak-kapakke. Dingkuk-ngkuk piye tepenak. Iya. Nano nano. Kok dingkuk-ngkuk. Lho maksude suarane iki dimodel piye-piye iki mesti kecekel ngono lho. Maksude ngono, ora kok wonge sing dingkuk-ngkuk. Ora. Aja kula mboten trima nek kula dingkok-ngkok. Sapa sing ngomong? Iko, nek mbonan. Ya, oh. Kae bojomu malah muni ora iso dingkok e. Lah aku ora diajari kok. Neno neno. Saha. Kang Angka Kang Angka siji Kang Angka loro atur demenipun Bapak Dirut
BPD DIY yo ulang tahun BPD dalu menika kapir sanan lumantar streaming 2 channel channel Dalang Sino karo channel PBKS Live berjumlah 22.000 no. Oh iya seluruh dunia yo apik iki mak wayang saya ngrembaka amin terus dene kangkang telu Ramadan nindakke Ramadan nindak napa sa nenone zakat ping limo ngibadah haji nanone rukun Islam sampur no ya mangga yuk ayo sa yuk yuk Thank you.
kape Mbak Ayu, lho, iki lho. Iya, Mbak. Tocata. Terima kasih. Telek. Terima kasih kok dijawab telek ora. Ya ora apa-apa, tegese kowe ra ikhlas. Ikhlas lahir batin kok. Ya ora bakal piye-piye.